Terima kasih.
putune dewa kruma gitu Paris. Pihak siap. Siap.
กูในท้องกูอยากออกสปากันนะทำไมกูรู้
Apa garis sing urip kudu pisah tresnaku lan tresnamu ra keturutan nyanding temah ing bojo ra kelaksana apa garis sing urip kudu pisah. Tulunganku mung golek pakaryan kanggo sangu bebrayam ning ati iki sayang ora padha katresnan. Nadyan aku maca pekya tresna tresnaku mung sliramu ra bakal liya
bebarengan gundeli sumpah prasetyo muga dadi ujug-ujug ing salamiya apa garis sing urip kudu pisah terus aku lantos sambung ora keturutan yakin topan ing bojo ora kelaksanan apa garis sing urip kudu pisah kanggo sangu bebrakan ning ati iki sayang ora medhot katresnan lali ojo cilik atimu aku kanca sarombogan Putri Dewa Kru ngaturaken matur suwun sanget lan wonten lepatipun nyuwun kathah-kathahipun pangapunten. Kula selaku acara undur diri mugi saged dadosaken warunipun sedaya mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Nyuwun pamit sedulurku kabeh. Yo